nggih. Nyedak-nyedak. Ora. Ngopo? Elek tanpa rupa kula ya dhewe wong tuwa. Elek tenan nek kowe ora usah tanpa rupa elek tenan. Kula ku ya metu saka gua garbane wong tuwa, mbok kula. Ora kok mlethek kok ngisor ringin ya ora. Lebah banget. Oh piye yo kanggo waton kowe iki kok terus. Aku nang kene iki diundang. Iya, mudah. Didawi Pak Lurah condong catur karo warga ngersake aku. Iya, Rama itu. Wayangane Pak Seno ki nek ora nggo Mimin Apri ki kurang plok. Wis kedika ngono kuwi. Khususe kowe tok. Khususe aku tenan kira nggo genep-genep tok. Iya. Panter ki, Dik. Upama aku dipaido ora apa-apa nek ngantek maido Pak Lurah ya kebangetan to. Sing klaru kula nek sampean. Kula kepon isin dikritik para-para penggemar Mimin kae mesti bungok-bungok ning panggung. Nek ra kesangetan kula ki mboten ngoten niku, Mas. Masyaallah. Ampun KDRT. Ampun ngetoke niku trauma. Trauma apa kaya senenge ra jamak-jamak. Pun mriku mawon lho. Nah, Mas, enggak mulai. Anu napa jenenge? Monggo-monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri katuran jumeneng. Mbak Mimin lan Mbak Apri. Duo sinden. Iya. Ora medeni nok. Iya, sapa saiki sing ora preso karo Mbak Mimin, Mbak Apri iki sapa? Sak jagat iki kabeh preso kabeh. Luar biasa. Iya. Matur sembah nuwun pangalembananipun kagem kula kekalih. Nyatanipun mekaten kok estunipun lho. Mugi-mugi pangalembono saking panjenengan liwah kanca-kanca boten dadosaken kula rungeh, sombong lan takabur. Mengki ndak Nggih. niku marake sing ngembruki awake dhewe ya no. Nggih, leres. Lek. Ini tuh welcome dengan siapa saja ning kudu melu ngopeni. Rak ngoten kok Pak Lurah. Nah, Pak Lurah mah nang jero salaman karo aku, punggawa-punggawa alhamdulillah. Mbak Mimin jebulane ayu banget nek karo sindene Pak Seno ayu Mimin. Sing ngendika sapa? Perangkat nang jero kabeh ya Pak Duko bareng. Alah Mbak Mimin niku nek delek-elek Pak Seno niku kula kayane mboten trima nggih. Lah jebule sindene Pak Seno niku cantike nek wedhakan nek Mbak Mimin niku alami ngoten lho. Ayune ayu kowe. Lho aku lek ngendika para punggawa lho apa tuh Mbak cucukan pring Nek cipi. ra ibu-ibu presiden ki menang wedok. Lah kowe kan dialap apane? Lho, wong iki petikane dhewe-dhewe. Ya wong ki mbak. Ya dingu nggo weden-weden tikus nang omah. Iya. Ning suarane mboten mengganggu to niku. Mboten mengganggu nek Soale gerakane nggih anu to lancar to. malah diesel niku apenak-penake mesin kok, Mbak. Oh, beda Iya. pun aku kae gerakane ra gerak ngopo-ngopone mung aku nyuara tok ning ra gerak apa-apa ya ora penak lho, Pri. Mung nyuara tok ning ora gelem gerak ya ora penak. Mimin mulai Ning Mimin. gerak tok ora gelem nyuara ya kayane ora ana tantangane ngono kuwi. Ah. Iki tekan ngendi kowe iki? Anu gerakan. Sukimen semulai anggere panas sithik terus ngono kuwi. Iya. Dan matur sembah nuwun iki sawetara wektu Lendawi nduk nek mung setengah tahun wis ana Lendawi. Pokoknya Mbak Mimin kedasowan ngono. Lah Mbak Oke. Apri sing kula betahke jane Mbak Mimin tok. Mbak Apri ngomong menang 6 ngono kuwi. Ning ya gandeng kanca ya engko bagianmu 300 ya, Nduk. Lah Kowe angka ikut tok wong dibakokke aku kok. aku nek nggon ngene iki ora patek tak gagas kok, Lek. Lah, terus? Pun masalah Prabeyo ki aku ora gagas. Nah, seniman sejati ki malah kaya ngono kuwi. Mboten usah digagas. Didikan kuwi ngene iki. Ora tak pikir. Soale wis dipikir panitia. Pak darakku ki ora nampa blas. Nggih. Ya ora apa-apa kaya. Ayo karo Mbak Apri diantu-antu swantenipun. Oh ngaten. Nggih, menika wonten ingkang ngersakaken pepeling Mbak Apri Nggih, saking Bapak Warno Sri Utomo. Yo. Nggih. Yo, Mbak Apri wis. Halo. Rukane Islam kang
Suara wek lanang kok wedokane apik buang. Lanang kok wedokane apik banget. Maksudnya Piyai Kakung kok suarane wedok kok jan ngungkuli sinden-sinden lho malah. Niku dereng Mbak Yu kula mengke wae. Ya ngono Mbak Yu niki ya ngono jenenge senior kok on mak dhisik. Napa gelem nyuwara ngoten wajan tratake. Kok menah nyuarani bojone wong. Wah. Sik aku rada lali. Katin. Jane eling dek ini mimpen tak benerke soalnya kan Apri karo aku iki wis kaya piye. Mbok kula dipenerke. Gak. Tak benerke kene anak sing kurang bener kuwi kene. Ya apa-apa ya aku arep asino wae. Mring para sesama aja pada Angka siji derek tingah kanca-kanca warga laras di April loro rong dino alhamdulillah pinaringan sehat. Amin. Entuk dekne loro ki malah seneng ki. Kok seneng piye to lho? Lah kowe malah badhe jepuk jeruk 20 kilo no. Loro kok. Aku ki anu ki Mbah Imin anu badhe jeruk 20 kilo ki nek dipangan dhewe ya rantek ya tak dol. Loro kok malah badhe jeruk 20 kilo. Monggo ming sedina. Lah nggih, luwih becik niliki daripada ditiliki. Luwih becik tangane iki mengkurep ngekeki timbangane ngatung. Ngono. Dadi engko nek pamono sing lagu pinten Pak? Capek gunung apa kepeling 200, 300 iki kleru. Luwung nyaos utawa maringi. Nek wondene para perangkat ki meksa maringi dhewe ya dhewe kan ya ora iso piye to Pri jenenge. Allah Jenenge. Ning ra ora nyuwun. Kono niat sedekah kok. sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang Oh ganti to iki. gantos Mula kok suarane kaya kucing lanang nemu kucing wedok. Ya benten wong suarane malah karaktere cetha ngoten kok. nembe pemanasan kok. Lah iya. Ramadan nindakno poso. Badhe. Kapat ya kating 5 ngibadah haji. Ya menika suara lenang bareng yo. Yo. Rukun Islam wis ngilangi kekuatan. yo glegane iki rasane ngono. Aku tak rodok ngadoh. Lah nyapa? Oh, Gusti Benowo ki piyayine. Ya. Ngerti dhewe gagahe kaya ngono. Mangga, iya Mbak. Diaturke pepeling ya. Pepeling, enggak.
Apri, Mbak Mimin. Yo. Ayo Mbak, apa Mbak Tiwi karo Mbak Agnes. Yo, ki ana sing nyuwun kembang rawe loro. Yo. Diaturake, monggo ana. Sing siji lemu, sing siji kok triplek wis ya. Ya, jumeneng ya. Kerengket. Kok kaya amben. Ya. Lah. Sindene Pak Sino kok ayu kabeh, pinter kabeh, besus kabeh. Gek wedok kabeh. Wedok kabeh. Iya. Gek pinter kabeh, gek aku seneng. Piye ta kowe iki kok Wedok kabeh juga dijajarke pit pelantrangan. Gek aku seneng. Ya, mangga. Dibawani sik, ya kembang rawe. Mangga. enggak kabar makan Dik Tiwi rumiyin. Ayo we. Manismu hangu jiwa Bar-babaran panggah suarane sing awet ya Le. Masah landung ya nduk malahan. Aku sok nek bar lairan ya napase samso landung ya apa-apa jenenge. Lah buktine wis nyoto kok. Masa wong lairke gambang iki ra ya. Wong kok nglairke gampang ya ora perabote dedel duel. Kok seneng ngomong kok waton, ngomongnya dipikir nganggo logika. Oh, itu kok nglairke gambang. Lah metune sak wilan, sak Wong ngetoke bayi 2 kilo rekasane ra umum le umat. Monggo gambang ki gamelan ditatani kayu kek Lah, dadi metune mak pluk. Ra yo rojah rajeh Nur Rahime Didik. Ngomong sak klima kok natoni wong. Padha ae natoni wong wedok sak alam donya lho kira mengatok. Ayo nduk anak Pertiwi. agawe rucite gale Ganti sinden cah TKB. TKB. Lah iki jek cilik cah TKB. Iki wis SMP. SMP. Oh, SMP. Sampun anak pisan. Cah cilik kok dergilemen ya, Pri. Gusti Benowo kaget. Kaget. Ih ngemot umur. Lah Gusti Benowo anu ngendika pisan iki mau Ngemot tes lho. Pripun to? Cah cilik kok ganas men ngono kuwi. Jarene ngemut umur Le. Ngemot umur. Ya karo liya-liya. Nggih, sok-sok. Neno upama munduta rukmi Pramuka lagi sinden terbaik sak gembira luka. kok sak gembira lho kok mbok yo kata-katane ora Nek ngono kuwi lho. Candong Catur desa terbaik se-DIY. Nek seliramu wanter ngendikanipun Kisena Nugroho, sindenku Agnesiana ndak kuwi sinden terbaik sak gembira luka. Terus aku dipadake Ya aku ora apa? mudeng Pak Seno ngendikane ngono kuwi kok. kuwi ora Tembang ngono. lho, tembang gembira loko. Agnes ki wingi bar juara tembang gembira luka. Ora sak gembira luka. Karepku tak tambahi ngono lho, sak ngono men maksudnya men jenengmu iso mumbul ngono. Ya ora padake apa. Lah kowe iki malah dikersake gembira luka. Mergo Pak Joko Tirtono ki pengen lahiran macan banci. Mas, napa enten ta macan Masa ya? banci? Ayo mbok menawa. Ha kuwi betul. Ning mboten dados menapa menawi kok dadilan gembira niku sansaya kondangipun lho. Ki sak alam donya malah mung siji lho. Apa? Lah macan banci ki. Lho kuwi tenan lho. Gek. Gembira luka ki Pak Joko Tirtono ki ngendika karo aku. Mas Eno.
Pak Joko Tirno piyane kok Antasena enek ngendika cepet-cepet. Mas no. Dalem banjine kok iso gon mriki mboten tak tukune. Kawin karo gajah mentraline cendhek. Kawin Gosek kok dikawinke kalau gajah mentraline cendhek niku pripun? Rumangsaku Gusti. Benapa ya ngono jenengan ya ngono piye kakok anane mung nyatoni ra mung menyakiti hati perempuan lho ket mau. Aku dadak dicendhekke anu Gusti Joko Tirtono. Ono tuwa banget ngono mangan boros e. Nek cendhek ra juga mung sithik-sithik. Oh, matur pamrihipun. Dadi cara wit-witan digawe bonsai ngono lho. Lah kok gajahe mosok telalene gur sak kutil. Alah ning apa Pak Senono dikon ngono ya ora konsisten lho. Ora konsisten piye? Saben ulang tahun gembira lho kok ora tau ngejak aku dilimpeke terus ora konsisten. Pak Seno ki wedi Lati karo Pak Kartine ora nyawiji. Kowe engko nek nang gembira loko ki wedine engko terus mlayu ning kandang ki lho terusan kok. Ya ora apa-apa malah dirombongke wan-kewan. Oh aduh. Iya. Aku kok kaya wong wedok wis gatel njogri karo kewan mangkat. Ya Allah ora iki mung Gojek. Ayo Nduk Agnes Yananda apa Nduk Ana Pertiwi? Bocah ayu-ayune kaya ngene nek ora tak wat-wati tak amping-ampingi ora. Hati-hati lho kowe iki lanang kok le plak-plek lho kene Nduk. Aja kok ya padha ya. Wong ya padha kowe ger menang rupa nomeh kok. Yo. Iya. Umpama ibarat Ki ya ibarat. wong numpak prau Disawang kok kadon kowe iki kaya bu guru ngajari murid-muride ngono lho. Ayo hormat karo bu guru sik, hormat sik. ora iki simbokku iki wangune Simbok. Aku nyawang Ana Pertiwi aku janji Pri. Janji ngapa? Nek ana wong sing ayune kaya Ana Pertiwi gelem karo aku, sesuk aku wis janji arep gelungan. Tenan Aku arep kanggo rok mini ya. Lah kok mah parah iki piye? Malah ambiar malah. Kanggo rok mini iki terus apa kabar perabotmu terus. Nggih wis peke boleh ngreko aku rok mini. Mangga teruske Mbak. lumampah tanpa Aku nek jagongan ruana Iki mah saya ngopot cilik kok. Mbak Mimin ini takon. Kok saya cilik to Nduk? Iya Mbak, soalnya aku nembe nyusoni anake. Ngono kene semar aku dhisik ya nyusoni anakku ki ya iya. Dhisik awakku saya cilik saya nglombrot ngono kuwi jarene. Kok kaya weduk-weduka ngono lho rumangsaku. Iya Apa anak arep dijeli kaos kaki kok. Ya mboten kok ya. Kula susut 3 kilo lho, Beb. Apa? Dep. Anggepmu aku bebek no piye? Padahal aku wis janji nek masalah pribadi karo Pak Sino ora tak bawa panggung. Maaf keceplosan. Ya. Aku wis nyimpen janji Mbak Mimin mbok nang panggung profesional. Ojo disampaikan aku pernah punya hubungan sama kamu. Nah, aku wis janji. Masa Kan iki kan nek kobrane ngene-ngene to. Mimin meteng karo Kiseno. Wis senajan to aku sok ra iso nunggoni proses persalinan, bakal calon putraku tak jenenge Sukino, ngono to. Sukimin Seno, ngono kabeh berita wis semebar apa meneh live streaming YouTube. Ning kowe kudu janji masalah pribadine awake dhewe aja diumbar ning publik apa meneh pagelaran wayang. Lah aku ya janji to, aku ya dosa wis janji ra nepati lah mong keceplosan beb ngono mau nyun pangapunten lho Kang Mas. Apa? Barang wis kebacut tanpa piye jenenge. Nek wong lanang anu cul mlayu rono iso nek wong wedok ninggal tatu ki lho Bri kok. Aku pancen wis suwe ngantu-antu laire jabang bayiku ya. Lah jen menika calon generasi. Aku wis kebacut omong kalayak rame wis ngerti wis ora masalah. Tak enteni laire bayi kuwi, metu ceprot tak pacul ndase.
Lah kowe iki Iki piye to, jenenge Lek? kok piyai Kakomra ya malah ngayomi menika generasi ingkang nerusaken sejarah panjenengan. Asma wis. Mah aku mesti. Anak sing mbok Sesuk ki paling ora nek ra metu kadal biawak kuwi aku. Mbok panjenengan nulat ngendikanipun Gusti Gunawa Kalawau, putra 36 diaku direngkuh kabeh dadi. Kok arep anak siji patutan karo kula kok wis dingonoke sia-sia. Menika nek enten tindak kekerasan ngono kuwi belum laku wis dicatet lho menika. Ais ben tak Dadi lakonane. ana sarusikune mimin nganti ana apa panjenengan dicekel sik dhewe. Oke, ora apa-apa wis. Ambangane ndek anak saka banci luwung neng sel. jenengan apa mboten mesake niku wetenge saya gedhe lho. Apa, Pak? Mbak Mimin. Nek panjenengan disel kula kedah nderek wonten sel. Emang. Sapa ya mukti sapa ya patiten jero wonten sel wong loro apa wong loro. Ais ora iso apa. Lah sok nek ngantek manak neng sel piye? Ora apa-apa aku gelem anak neng sel ditunggani sing ngetokke engko kono rasa nganggo bedan rasa nganggo dukun. Lho, petang sasis jejak-jejak. Lho. Lah Mbok tulung ngomong ngono nek iso jejak ndase mbokne. Tuh menika lho. Alah. Iyalah ya Allah, Mbak Mimin. Aku petang sasi lho. Wetenge iki wis petang sasi. Sikile kok wis metu ora. Mbok menawa iki gawan, Nduk. Bapakne ra nek nyekel wayang rak polahe kaya ngono. Nyekel wayang kaya ngono. Lah iki kan wis contoh-contoh lek bakal sok teruske perjuangane Kang Rama. Lah terus sikile kuwi piye kuwi mbok dibalekke mlebu? Alah iku. Sikil bayi kok ditekuk munggah barang. Lah ya bocah sing nang jero lara to kuwi. Mula penjal kok ya sok mangtiliki. Benar ngendikane Bu Bedan menika. Bidan kok bedan. Lah nggih. Ngendikanipun Bu Bedan, menawi piyai wedok, piyai putri Garbini, selepas 3 bulan pertama menika kudu ditiliki bapakne terus. Mangkala-kala putrane ditiliki sok persalinane men lancar, persalinan normal tanpa operasi. Mbok ben. Lah penyanyi niliki anak kok wis petang sasi ra ditiliki blas, upama anake ra pengen mbokne ra ya ingin. Mbok nggih dilegani niku to. Gah kowe iki ngopo cewek? Lah niku Mbak Yu kula lho. Dosa lho menika dosa lho. Tak sanggane. Dosa lho. Wong wedok arep dicukupi nafkah lahiriah nek batine ra tercukupi panjenengan dosa gede. Ya ben. Piye to kok malah nalisir saka angger-anggeri piye to? Enggak tahu wis sak dhewe rasa ikut campur mahligai rumah tangga mereka berdua. Iya biarlah. Wis ayo bacotnya nduk, engko tak anu neng mburi dhewe tak rembuke wong loro masalah. Rumangsane kok ngene iki ra dadi masalah kok. Lah pripun? Lah mbiyen sing mbiyen ki aku mulih saka omah pethuke bojoku, sampeyan ki ya doyan tur Mas Robanji. Terus panjenengan nggih ngendika pripun kudu didadaki wong lanang kok perwira kok. Didadaki. Aja mung anu wani ngarep diburi, monggo didadaki ngendika, "Heeh, mimin kae sekarang aku ping 3," ngoten. Lah aku ya omong. Lah aku ki wong lanang tanggung jawab kok. Sebodo. Bojoku takon ngono aku ya aku ya omong. Heeh, anu lho. Heeh to Mas, kuwi nyata to nyata. Wong ming tak nengke wae terus tak delok tak soang. Kalau tak utak-utik nganggo gitik kae. Kaya iro cacing lho. Gak aku pring. Biyen katon apa, saiki katon apa? Nek pribadi wong nek nang publik tuh ora gelem ngakoni. Wong wedok mung butuh pengakuan kecil dari suami berharga loh. Iso meneng ora kowe? Terima. Menika kula mboten memperjuangkan hak kula pribadi. Nek sedaya wanita sak alam donya lho, menika sak alam donya. Aja kakean muring. Apa? Mesakno kala menjengmu. Konon iki nek kowe kabeh ora mempertahankan kok ndak diinjak-injak terus. Mikir kuwi kok biasane nek nesu cincing terus melumpat lho kuwi kok. Oh, wong kuwi turunan asu. Metu biawak. Ada. Arep dikawinke karo gajah mentraline cendak. Arep karo macan macane ana macan banci. Saiki dunekke kaya ngono. Sapa wong ki sing kuat? Lah kowe kuat ora? Nek pisan pindho wong wedoke ngampet kesabaran. Mikir. Lah. Nyedak-nyedak. Ora. Ngopo? Elek tanpa
tanpa rupa kula ya dhewe wong tuwa. Elek tenan nek kowe rasa tanpa rupa elek tenan. Kula ku ya metu saka gua garbane wong tuwa, mbok kula. Ora kok mlethek kok ngisor ringin ya ora. Lebah banget. Piye yo kanggo waton kowe iki kok terus. Aku nang kene iki diundang. Iya, mudah. Didawi Pak Lurah condong catur karo warga ngersake aku. Iya, Rama itu. Wayangane Pak Seno ki nek ora nggo mimin apri iki kurang plok. Wis kedika ngono kuwi. Khususe kowe tok. Khususe aku ta nek ora nggo genep-genep tok. Iya. Panter ki, Dik. Upama aku dipaido ora apa-apa nek ngantek maido Pak Lurah ya gebangeten to. Sing klaru kula nek sampean. Kula kepon isin dikritik para-para penggemar mimin kae mesti bungok-bungok ning panggung. Nek ra kesameten kula ki mboten ngoten niku, Mas. Masyaallah. Ampun KDRT. Ampun ngetoke niku trauma. Trauma apa kaya senenge ra jamak-jamak. Gara-gara niku semarake kula lara. Aja mundur-mundur mesakno mburimu. Nah. Wis kakek gek mak lewat gek wis. Ora sama lewat ngopo untuk ngono ki pribadi ora ning muka umum. Kula mboten nyuwun jenenge warisan mboten. Mboten nyuwun kula mbuh kek sithik iso golek pangan dhewe. Kula arep wong wedok emoh nek ngatung karo wong lanang. Kula mung butuh pengakuan. Lho. Mung butuh pengakuan pada publik. Gusti Benawa, Gusti Judo saha para pamirsa ingkang pareng rawuh sejatosipun mimin menika garwa kula ampil. Wis ngono penak to. Lho. Ora prameswari ra apa-apa garwa ampil lho. Apa dadak tak ajari mimin menika garwa kula ampil. Lho, garwa nyuwun diantil niku. Iya. Putra Kang Mas. Nyun sewu panjenengan cepeng padaranipun nyun sewu. Nyun sewu. Aku kok suwe-suwe ya mesake. Lah nggih jenenge ora seneng karo mbokne ra apa-apa lah. Aduh, pun mriku mawon lho. Nah, Kang Mas, anu menapa jenenge? Benjangipun badhe kula paringi asi putra panjenengan ngaten lho. Bos sesuk nek pentasi kaos kakike ganti. lah pirang-pirang dinten ra udan. Mambu. Mboten garing. Sampun cekap nggih benjang malih dipun akeni lho. Ya. Ora kudu dibaleni meneh. Pokoke anggere sirahe wong tak akoni. Ngersaken ngunjuk menapa? Wis ora ngombe. Ngagem menika? Ora. Kaya isi-isi ya. Ayo, Dik. Ayo teruske. Gulo lehmu nesu-nesu mbok kepruki malah dadi ora sinkron kaya ngene iki. Benakno kake. Ya. Lah nek kaya nggone Diana Pertiwi karo nggone Agnes ngono dingenekke ngono kena dilindungi badan hukum. Gusti Benawa ngersake. Keren dulu. Aku nek milih ora wong sak-sake kok nek ra dalang kondang. Gusti Benawa saya nyerik-nyerikke langsung mungkuk-mungkuk gitu. Ayo nak. Kena. Neno. Ing matyaning jala Temah gonjing anggen jong ning pakulingan. nggih Monggo. ya mangga Serasi-asi Jiwa langkaji
cinta, Asik-asik. cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Matur suwun Mbak Ana Pertiwi karo Mbak Agnes. Yo. Saiki Mbak Ayu Purwalestari. Yo. Ayu Purwa. Mbak Ayu. Kos iki Mbak Elisa dhisik. Oh iya. Mbak Elisa ning sing nyuwun ki mau. Pak Tumiyono. Yo. Oh nggih, ngersakaken kadung tresno. Mbak Kadung Tresno. Oke banget pokoknya niki mau sing itu lho. Sampeyan nek gelem melu lomba ya entuk juara banci cerewet. Nek ngoten niku mboten dilombake. Ayo. Nggo contoh kanca-kanca men merubah nasibnya Iya. dengan cara yang lebih terhormat. Betul. Santemah misalnya toh dia bisa ora kudu dandan wedok, ora sah dandan wedok. Misalnya toh dia memungkinkan dandan perempuan menjadi pribadi yang disawang tok menyenangkan, orang menjadi sampah masyarakat. Betul. Mempunyai posisi tawar yang lebih. Jadi dibutuhkan bukan pilihan terakhir, Iya. ning digoleki mergo keluwihan. Ben iso dadi kaya kowe dadi primadona saiki. Primadona. Pribadi manis dolan kemana-mana. Maksudnya dolan rono-rono ki srawunge. Oh, srawung. Oh, tak kira arep sing icing-icing ngene. Aduh ya. Nek Gusti Benowo rak asli beliau itu bangsawan. Heeh, nek kowe Aku ya bangsawan. apa? Beliau bangsawan tenanan, aku bangsawan, bangsane waria metu awan. Wis ngorokan. Ayo nak, Oke, pamulutan niki janji penjenengan oke. Bapak Tumiyono. Nyono. Nggih. Mangga. Rinoso saya ngalelo wawayangan kang hangreridu Wah, iki melok-melok slendro iki. Jenenge apa saiki? Pangkur Kadung Tresno anggitanipun Ibu Sukesi Rahayu. Wah iya, idolamu. Oh, Iya. kadung terus. Kadung Tresno. Dung. Kadung Tresno. Dung. Dung kalang kadung. Dung. Yen kelingan duh selagamu hatiku wis kadung tresno mung sira kang merati sampun Bolo, kok bisa dilit banget. jeng aden menika Monggo, ya. lamat wis katon tejene
Enak. Bacaane sarwa asli Pak Tumiyono iki mau sing nyuwun. Nggih, lha pundi? Apane? Duite. Lah wong lagi ditransfer kok ya ora iki ora iso njukuk nang kene iki. Via transfer. Via transfer. Biasanya Pak Seno nalangi sikik lho ngetoki nek duwe-duwe. Nek prayogane ya ngono ya nduk nalangi sisuk timbang sisuk iku hoyo lah bener. Kok ndak lali kesupen biasanya. Biasane perwira kok ya. Ya niki bar budi bawa leksana ketimbang nunggu Iki do cewek ki ngopo? Lah niku napa kletongke pripun? Ya 750. Yeay. Lah, Dewi, Atas jemban dua nggih, Pak Seno. Ditalangi ya, Lek. Salim sikik aku sing ora mangan. Pri, sing awake dhewe ya ditalangi dhisik ketoke ya, Pri. Ketoke. Laris, ya ampun. Oh, sik Matur sembah nuwun, Pak. Aku rong cair. Oh, sik kurang cair. Sinden 200. Ditalangi sik. Ditalangi sik. Yo bubar wae yo. Mriko namung naluraken kok menika. Lho. Niki ketinggalaken jenengan kersane ketok perwira ngoten. Nggih, jan namanya beng ngarep ya ngono. Nya, wis bangane tetek. Salim rumiyin. Terima kasih. Pak Mimin salim jepit. Matur sembah nuwun. Sing apik. Nah, disayang. Jempol kok dimut. Angger bakal gunakan aku monem. Enem beng 200. 200 beng 6 1200. Ping 7. Pitu deng, pitu lho Pak. Kok pitu? 14. Nah. Patang belas. TV. TV. Nya. Ya gone mah ora to. Ora ana tulisan wiyaga wis. Wis bubar. Ya gone aja mantul lho. Apa ben mulai mbok ben.